Sing halus napa Pak? Sing halus mau sampe rung tau bawa ket sore lho. Oh. Sing diarep-arep Pak De Gareng bawa. Ayo, Dok. Nggih. Tak Bebas mati. apa? Srekmu apa? Ayo. Bocah iki rada watuk. Ayo. Aja Niku dipaksa nggih apa-apa. bawa Dimas Niken Salindri. Dimas Niken Salindri. Pangkur. Nggih. Oke. Satyasmo ngono apa piye? Heeh. Oh iya, Satyasmo. Iki sing nulis iki Bapak. Bapak. Sing nulis Bapak nggih to, Bu? Oh, Terus Bapak Cahyo. sing nembang ki Ibu. Oh. Sing nulis Dimas Niken Salindri Sandiasmo kuwi Bapak lho. Bapak Cahyo. Konoan ki sing nulis. Konoan dengkulmu mlocot ora. Ki dalang Cahyo ku tadi konoan. Iya. Oh lho, nang KTP tulisane yo konoan. Aduh ora kaya. Dimas Niken Salindri.